Iya. Iya. Godo manten aku mas. Marang janjimu wong ayu ngidrani saiki jolali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku wis adoh papan tunung mung kacu kuning kandha katresnanku kalambi kuning dadi babeling nalika biyen kowe isih nyanding rono rene setak wong ra bisa ngajarmu sedelok ake-ake dan balian wong ayu kowe kangen ketemu sliramu kacu kuning tansah nunggu balian wong ayu kumpul karo aku matur suwun jan nyemek-nyemek mas enak banget Pak De